Bolo. Acarane bolo. Gone sapa? Bareng kalong loro. Apa? Apa, Pak? Pun, Pak. Boten. Iya, No, saka gandul bolo. Kasih wong pati bolo. Mas to iki lagi acarane nganu iki, nekani. Nek gareng berarti ngene awake wis dadi. Ajatan iki lho. Ajatan bolo. Loro HP sing anu, sing apa mauku. Apa kamerane sing jos. iPhone niku, Pak. Sing 200 megapiksel, Bro. Regane niku sampe setunggal niku. Iki lho, tapi iki. iPhone sak ta. 200 megapiksel. Niku kalah mbek iPhone niku terus. Apa nih? Karo iPhone kamerane. Terus Iya. iki Iki 200 megapiksel. Bapak Kiai ini bolong. 200 megapiksel. Nggih. Kebersamaan iki bolong. Kebersamaan antar warga iki yo. Bolo dewa. Iki gone ya. Bolo dewa. Dewa bebas wis. Wis tenang deh. Tenang wis. Ana ingkunge bolong. Lanjutkan. Apa? Sing dimari demo iki apa le? Anu Botok. botok. Botok ngarep kecekel. Mari kecekel. Wong telu sing sing sijine sing paling payah sing terakhir. Anu sing pertama dicekel. Ora yang jotosi wis. Sing anu sing ngantem hotel barang kuwi ceritane ora trimo. Yo piye lah jenenge nek wong kes kesogokan wis ngono wae. Ben wong biasa ae rasa. Yes, iku lah. Biasa. Oh, bono. Iya, iki sini sensasi sini. Sensasi. Ya sak semeng Husen iki sing paling penak iki. Ya dhuwit 100. Mboten niki saiki kan konten kreator gabung karo Isronggo niki sakniki. Tapi kan dia anu apa kemauku bela. Cerdas kok ndek cerdas. Dia duit karo studio 100 juta lho. Iya, dia orang-orang diajak Oh, mantan-mantan. bolong. Do madang kabeh bolong. Aku tok sira madang bolong. Aku mek ngombe teh gering ngombe teh bolong ngene. Jadi ngombe kopi sira gering. Kowe modelnya ora payu lah.